Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pangaosan kitab hikam ingkang kaula mulyakaken. Monggo kita sareng-sareng nderekaken pangaosan kitab hikam kelawan ati sing sangat bersih. Semoga mendapat barokahnya ilmu-ilmu yang termuat wonten di kitab hikam. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sakniki tutuk nomor 87. Tengah 10 garis dari atas. 87. Bismillahirrahmanirrahim. Syuruqul anwar utawi mencorongi pira-pira nur iku ala hasabi sofail asror. Syuruqul anwari utawi mencorongi pira-pira nur iku ala hasabi sofail asror, milang-milang bersine pira-pira rahasia. Taklilun utawi qaulu syuruqul anwar iku dadi taklil lima kadue dawu qablau kang tetep ing dalam sadurunge dawu syuruqul anwar. Wa idhahun lan martelaaken niku hamzah wonten dik ndukur, insyaallah niku salah mencete biyen tepak nulis niku. Wa idhahun masdar dari fi'il madhi awdaha yudhihu idhahan. Asale awdaha yudhihu iwdahan. Wonten wau krana tumiba sakwise kasra, maka waunya diganti dengan ya. Awdaha yudhihu idhahan. Wa idhahun lan mertelaaken lahu maring maqablahu. Ai syuruku anwaril yakin tegese utai mencorongi pira-pira nure yakin wal irfanilan pangaweruh. Wahia utawi anwarul yakin wa hiya utawi syuruku anwaril yakin. Wahia niki dhamir muannas balik datang syuruk. Syuruk niku mudzakkar tapi katut datang anwar sebagai mudhaf ilaihnya. Wahia utawi syuruku anwaril yakin al imdadatu iku pira-pira pertolongan al madhkuratu kang den tutur ala hasabi sofail asrori ing atase milang-milang bersine pira-pira siri pira-pira ati mingkadarit ta'alluki saking kotore saking budake ta'alluq budake kumantil bil athari kelawan piro-piro labet kelawan piro-piro makhluk ngoten mawon. Warukuni lan bayane condong ilal aghyari maring piro-piro liyane Allah. Wala yakunu lan ora ono apa sofa'uha bersine asror ghaliban ing dalem kaprae illa bimulazamatil aurati angin kelawan netepi piro-piro wirid. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, niki Kyai Musonep dawuh syurukul anwar ala hasabi sofail asror. Padange mencorongi ati iku apa jare bersine ati. Dadi ati niku makin bersih, pencoronge niku juga makin keras. Atine makin bersih, maka kok coro lampu ono di ati niku tambah padang. Jadi turun naiknya, besar kecilnya voltase lampu yang ada di dalam hati niku apa jare bersine. Jadi meh mirip karo sing ngarep mira dipun arani taklilun lima qablahu wa idhahun lahu. Artine mencorongi enure ati dan pengetahuannya hati, yang mana mencorongi ati lan pengetahuannya hati itu adalah al-imdadat al-madhkura, yaitu bantuane Gusti Allah sing wis den tutur iku ala hasabi sofail asror. Ndelok bersine ati saking budeke ta'alluq kelawan makhluk. Dadi menungso niku makin hatinya sering terpengaruh
oleh barang-barang makhluk, oleh makhluk, maka makin kotor pula lah hati manusia itu. Dadi pegele urusan kelawan menungso, sing duduk urusan kelawan ibadah nggih. Pegele ati krana donyane kalong, dikalongi wong. Pegele ati krana awake ndak tutuk nang jabatan seperti yang dicita-citakan, ndak bersine ati krana awake niku pegele nang wong tambah nemen. Niki tambah nemen pegele nang wong mboten mikir nang Gusti Allah, makin banyak pengaruhnya barang luar sakliyane Gusti Allah nang hati kita makin budak, hati kita makin kotor. Ngoten. Dadi leke ati kula mbek sampean tambah mboten pati iling nang sakliyane Allah, ana apa-apa akehan nyedheki nang Gusti Allah, nang ati niki tambah padang. Nang ati niki tambah tentrem. Nang ati niki tambah ngerti sembarang. Pokok sing penting apa sing dilakoni wong lek megel nang ati, nuwun sewu, ojo direken. Wis mangkit sakmene. Ojo direken pegel, ojo direken ngamuk mulai ndak cocok napa sing sampean inginkan. Manusia itu makin bisa mengendalikan amarahnya karena ada pengaruh saking sakliyane Gusti Allah secara zahir, maka makin bersih pula lah hatinya orang itu. Dadi lek atine tambah pegel, urusan ambek menungso tok, ngalor ngidul kudu rasan-rasan. Kayak dene kanca politik niku. Masya Allah. Wis, ndak coplok-coplok teko sing jenenge sikut-sikutan. Sikut nganan, sikut ngiri, sikut ngarep, sikut memburi, itu tidak pernah terlepas. Tapi hati-hati sampean, ojo loroan ati nang kanca sing nyikut sampean. Apa maning katik sampean pegel, apa maning katik rasan-rasan, apa maning sampai katik ngepuk ilokno wong gara-gara krana donya. Makin banyak kita berkaitan dengan manusia, hati kita ini makin kotor. Hati kita ini makin kotor, makin peteng. Lek wis peteng, ndak kena dikandani apa-apa, jenenge peteng. Mboten ketok. Oh, iki barang salah, ndak weruh. Masih wis motone ketok wele-wele. Dan dia sadar kalau apa yang dilakukan itu dilarang oleh Allah, tetap mawon dilakoni. Krana apa? Atine wis kadung ta'alluq kali barang sakliyane Gusti Allah. Atine wis kadung kumantil kalau makhluk, dadi ndak iling nang Allah Subhanahu wa taala. Tambah suwe atine tambah kotor. Warukun ilal aghyar, lan condong nang menungso tok wis. Pancene ngene, kok ngini yo ngene. Pancene ngono, kok ngini yo ngono. Wah, itu adalah condong datang aghyar, condong datang makhluk. Perbuatan-perbuatan yang semacam ini adalah makin menjadikan hati kita kotor. Hati kita makin kotor, makin padam pulalah, makin peteng pulalah hati kita. Lek wis peteng yo jenenge peteng. Ndak oleh peparing apa-apa saking Gusti Allah. Nuwun sewu kok cara goblok niku nemen diijeni. Ndak dikabehno nang ponak-ponakane. Nun sewu delok akeh-akeh wong-wong sing apik niku akale cerdas. Kawin padha apike akale anak iku pinter-pinter. Krana apa? Bibite bagus. Wong tuane akehan cendenane nang Gusti Allah ketimbang mbotene. Dadi-dadine nang anak niku cerdas. Siji lah. Anake wong kaya awak-awakan ngene, nggih to? Siji. Wong Kanjeng Nabi Imam Bukhari akale niku Masya Allah. Krungu sepisan langsung apal. Kula ambek sampean krungu ping 10 niku kadang-kadang sing ndak ceket-ceket ana di akale. Apa? Nun sewu, kekotoran atine. Kotore ati mergo akeh condongi nang sakliyane Gusti Allah, mergo akeh terpengaruhnya datang sakliyane Gusti Allah. Niku sing nyebabno atine kotor. Monggo kita lanjutaken. Al-ghafilu utawi wong kang lali. Lho niki wis lali nih. Lek mang kan mek condong mawon. Dadi bersine ati niku mergo wala yakunu safaul asror ghaliban illa bimulazamatil aurat. Bersine ati iku krana netepi ngistiqomai pira-pira wiritan. Pun. Sakniki diterusaken al-ghafilu utawi wong kang lali anit tauhidi saking tauhid, saking penggawe nyungijekaken ing Gusti Allah, wa anna kulla syai'in lang sak temene saben-saben suwiji-wiji
biqada illahi kelawan iku tetep kelawan keputusane Gusti Allah wa qadarihi lan pastene Allah. Idza asbaha arikalane isuk-isuk sapa ghafil yang zuru mongko ngangen-ngangen sapa ghafil madza ing apa ngoten nggih. Madza ing apa yaf'alu bakal agawe sapa ghafil ayun sibu tegese nisbataken sapa ghafil af'alahu ing pira-pira kelakuane ghafil ila nafsihi maring awak dhewe ne ghafil. Payakulu mongko ngucap sapa ghafil madza ing apa af'alu agawe sapa ingsun fi hadzal yaumi ing dalem iki latino masalan ing dalem umpamane. Tapi wal akilu utawi wong kang anduweni akal al mustaiqidhu tegese wong kang tangi wong kang iling alladzi kang la yaghfulu ora lali sapa alladzi anit tauhid saking tauhid wala yaghibulan ora samar sapa alladzi anu saking tauhid wala yaghibulan ora samar anu saking alladzi apa annakula syai'in sadune saben-saben perkara iku biqada illahi kelawan keputusane Gusti Allah wa qadarihi lan pastene Allah. Yang zuru iku ngangen-ngangen sapa akil madza ing apa yaf'alu akawi Allahu sapa Allah bi kelawan akil. Wong niku lek lali datang tauhid. Saniki balak-balik sampean krungu tauhid niku napa? Tauhid niku artinya mengesahkan Allah, menyatakan bahwa Tuhan itu hanya Allah Subhanahu wa taala, bukan yang lain. Niku jenenge tauhid. Wong sing lali datang tauhid lan lali kalau semua sesuatu itu dengan qadanya Allah dan qadarnya Allah. Tiang niku lek pun lali ngoten isu-isu muni idza asbaha yanzuru madza yaf'alu. Kalau sudah pagi-pagi dia punya angan-angan. Angan-angannya begini, aku katene nglakoni apa? Iku jenenge wong lali nang Gusti Allah. Apa kok diarani lali nang Gusti Allah? Nggih, krana dhek niku menisbatkan seluruh pekerjaan kepada dirinya sendiri. Aku kate nglakoni apa? Aku kate usaha apa? Niku jenenge wong lali nang Gusti Allah. Sece karo wong sing duwe akal. Leke akal, wong sing duweni akal niku yang zuru madza yaf'alullahu bihi. Aku kate dikapakno nang Gusti Allah meneh. Ngoten. Dadi leke tiyang niku lali datang tauhid, kalau orang itu lupa bahwa semua yang ada di dunia ini dengan qada dan qadar Allah, maka dia akan berkata, saya akan mengerjakan apa setelah ini? Lho saya. Lek wis saya iku berarti dhek niku sing ngatur awake dhewe, duduk Gusti Allah. Niku jenenge wong lali nang pangeran. Lek pun kait tangi turu isu wis muni saya akan mengerjakan apa-apa. Saya ini akan mengerjakan apa nanti sore, akan mengerjakan apa nanti malam. Wong lek wis muni ngoten, maka ketika di tengah perjalanan usahanya ada yang menghalangi, dia itu marah. Apa kok marah? Karena dianggap orang itu merintangi cita-citanya. Niku tondone tiang niku lek ngomong madza yaf'alu, madza af'alu. Apa yang akan saya kerjakan? Tapi lek tiang niku mulai tangi sik subuh isuk wis duwe angan-angan madza yaf'alullahu bihi, kate dikapakno aku iki nang Gusti Allah. Meniki aku kate dikei rezeki apa nang Gusti Allah? Rezeki sing katene tutuk nang aku yang akan dihalang-halangi oleh Allah yang mana? Lah, leke menungso niku enggak ada angan-angan dia akan diberi rezeki apa oleh Allah dan apa saja yang akan dihalangi oleh Allah, maka ketika rezeki itu berhasil, dia tidak terlalu bahagia, dan ketika rezeki itu gagal di tengah jalan atau dihalang-halangi oleh orang lain, dek ini ku mboten mangkel, mboten marah, mboten pegel apa
Krana mulai seisuk dhek wis muni madza yaf'alullahu bi. Aku kate dikapakno nang pangeran. Dadi gampangane dawuh ning Ki Muslim sakniki niki, isu-isu kula mbek sampean tangi sing kudu ditata niki. Kate dikai apa aku nang Gusti Allah ya, wis tak usaha sak karepe. Lho lek wong niku wis nganggep ngoten, kate dikai apa nang Gusti Allah? Otomatis kalau dilanjutkan kate apa sing kate dialang-alangi nang Gusti Allah. Dadi usahae ndek tengah dalan ana sing ngalang-alangi ngamuk ya mboten. Krana apa? Karena dia sadar bahwa dia punya usaha yang menghendaki niku Gusti Allah. Ada orang yang menghalangi, yang menghendaki orang itu untuk menghalangi ya Gusti Allah. Dadi noto amal, noto ati niku mulai teko isu. Lek sampean ndak noto ati mulai teko isu, wah sombong sampean. Apa maning wong duwe jabatan? Apa maning wong duwe titel? Apa maning wong pangkat? Ndak dituruti nang anak buahe. Wah, ngamuk sampean, ditekan-tekan. Semua anak bawahnya ditekan kabeh. Ndak ridho, ndak halal niku lek cara kiai. Lek cara wong sing duwe kekuasaan urusan donya, kon kate tak kei iki, syukur kon iso ngene nang aku. Wah itu. Kenapa kok bisa berbuat seperti ini? Karena dia punya keyakinan bahwa dia berbuat apapun adalah kehendak pribadinya sendiri, duduk kekarepane Gusti Allah. Dadi lek ana wong sing ngalang-alangi nang kekarepane ngamuk, ana wong sing berbuat yang perbuatannya bertentangan, berbenturan dengan cita-citanya sendiri, maka dia akan marah. Lho nek wis marah, ya iku tandane wong lemah. Dia sudah lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mboten eling karo Gusti Allah. Kan mergane diarani tauhid niku lak sing kita rungu niku asline tauhid niku lak ilmu-ilmu kaya wujud, qidam baqa, mukhalafatu lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi. Nek asline tauhid dudu mek niku tok. Tauhid itu artinya menyatu, menunggal dateng kersane Gusti Allah. Datang ke karepane Gusti Allah niku jenenge tauhid. Yo pancene tauhid niku ana tingkatane dhewe-dhewe. Kadang tingkatane tauhide tingkatan pickup. Motor pickup kok cara motor. Wonten tingkatane rodok cendhek maning, tingkatane becak utawa dokar. Ana sing tingkatane motor Mercy dan seterusnya. Ana sing tingkatane motor sing duwe apik terus sampai nang pesawat. Berlapis-lapis kelasnya sesuai dengan mereknya, sesuai dengan namanya. Tambah larang, gerak-gerike ya tambah bagus, semuanya makin mekaniknya juga makin modern, mesinnya makin bagus, makin mapan. Maten. Apa jare tingkatane dewe-dewe ing dalam tauhid. Dadi al-akil kalau orang itu sadar artinya tidak pernah lepas dari tauhid, tidak pernah samar dalam pandangannya bahwa semua sesuatu itu adalah sesuai dengan qada dan qadar Allah. Dia berangan-angan madza yaf'alullahu bi. Ayyun sibu tegese bangsa akan sapa akil af'alahu ing biro-biro kelakuane akil kullaha sekabehane af'al ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Fayaqulu mongko ngucap sapa akil idza asbaha ing tawu idza asbaha ari kalane isu-isu sapa akil madza ing apa yaf'alu agawe Allah sapa Allah bi kelawan ingsun fi hadzal yaumi ing dalem iki latino masalan ing dalem umpamane. Dadi menungso niku lek wis eling niku omongane madza yaf'alullahu bi artinya semua pekerjaannya secara total dirubuhno nang Gusti Allah. Maksude duduk kok ngeplek ndak nyambut gawe apa-apa terus apa jare Gusti Allah mboten ngoten. Nyambut gawene ya tetep sampean usaha kepengin apa ya mententengo. Nah, perkara engko hasil utawa mboteni semuanya pun niku jare Gusti Allah. Lek hasil berarti pancene ditakdir hasil. Ya ndak terlalu bonggo ya ndak sombong. Kalau gagal ya berarti ditakdir gagal. Pancene ndak bersatu, kalah. Kok bersatu oh ya menang, mboten.
panceni, andai kata itu semuanya enggak ada, Cak. Kabeh niku wis pen kabeh lek cara tauhid, tetap kita merujuk datang kalimat la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Siji ambek sing wong bodho mang, lek wong bodho mang aku katene ngelok ini apa? Tugas saya sekarang apa? Lho koyo ngoten. Saya akan mengerjakan apa? Niki intinya pedoman hati. Artinya wong lek pun muni aku akan melakukan apa, berarti fahuwa mustaghilun bitadbiri nafsihi masrufun anin nadhari ila maulahu. Artinya dia sibuk hanya dengan pengaturannya sendiri. Dek niku wis lali, wis dak noleh. Datang Allah niku mboten noleh, wis tak ngerti ngene, ndak ngerti ngoten mboten. Wis kabeh iku direken awake dhewe tok. Sing ngatur kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, lek ndak ngene ngamuk. Nun sewu. Kula baleni malih niki totoane ati. Tapi lek contohane panjenengan wonten di sebuah instansi baik swasta atau pemerintahan, ya panjenengan kudu disiplin, harus taat undang-undang dan peraturan. Artine pedomane ati niku lho. Lho ati niku kudu ngoten. Sampe nek kerja kok ndak hasil ojo muring-muring. Karena apa? Sing ngersakno kerja niku ya Gusti Allah, sing ngersakno gagal ya Gusti Allah. Dadi lek wis padha-padha teko Gusti Allah, ya kabeh-kabeh wae apa jare Gusti Allah. Ojo sampai ribut karo atine dhewe. Sumpek mulai apa sing diangen-angen ndak berhasil. Sumpek mulai cita-citane gagal ana di tengah jalan. Lha apa sampean sumpek? Lek sampean sumpek iku berarti sampean lali nang Gusti Allah. Gagal kok pegel. Gagal kok muring-muring, berarti sampean niku ndak Gusti Allah. Ndak eling nang Gusti Allah. Lek panjenengan eling nang Gusti Allah, mboten ngamuk. Wis pastene pangeran kati apa papan. Kepingin nemen nang barang ijo, Bang. Kepingin nemen nang kayu jati, Bang. Paringi hasil ya kersane Gusti Allah. Gagal, ya Allah sing dadekno gagal. Cuma sampean ojo putus asa, tetap berusaha. Mau tentang usaha, mau tentang kalah, mau tentang kok nggak berhasil, nggak sukses, ya wis ngeplek. Apa jare Gusti Allah? Ngoten. Wa dzalika liwujudi ghaflatihi anhu fa huwa haqiqun bi ayyakilahullahu ta'ala ila nafsihi. Fayatashattatu alaihi akluhu wa yanghasu alaihi muraduhu. Ngoten. Ati wong niku lek ndak pasrah nang Gusti Allah, ndak disendekno kabeh nang Gusti Allah, istighol bi umuri nafsihi, wakkalahullahu nafsahu, wakkalahullahu amrohu ila nafsihi. Lek tiyang niku ribut karo pengaturane awake dhewe tok, berarti lali nang Gusti Allah. Lek wis lali nang Gusti Allah ya diblekno wis. Dintekno kabeh nang Gusti Allah. Tekno kabeh wis. Ngoten. Lho lek wis pengaturane kula panjenengan diserano nang awak kula sampean jelas ndak mampu. Karena kita ini orang yang bodoh. Menungso niku jo bodoh. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. فحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Menungso niku bodoh. Biyen-biyen sik kait-kaitan bumi didadekno, menungso didadekno. Amanatnya Allah yang berupa ibadah dan maksiat niki jane kate diblekno nang langit karo bumi. Tapi apa yang terjadi? Langit karo bumi niku mboten gelem. Napa krana langit karo bumi niku ndak gelem nerima resiko. Resikone napa? Lek apik swarga, elek neraka. Lho niki ndak gelem. Hitung-hitungan kaya ngeten niki langit dan bumi tidak mau. Wah, menungso metuwek-metuwek. Ndak dikei tugas malah njaluk tugas, ndak dikei jabatan malah njaluk jabatan. Niku menungso niku. Kabeh. Jenenge menungso kaya ngoten wis mboten oleh teko nasi pangeran. Sampeyan delok maring ngene ana pilihan gubernur sing rebutan jabatan niku duduk sapi. Mereka itu adalah manusia. Ana rebutan dadi DPR niku duduk sapi sing rebutan niku menungso. Duduk cacat mboten. Pancene nang Allah dikersakaken kaya ngoten.
Mulai teko biyen, asale amanat akan diberikan kepada bumi dan langit enggak mau. Justru diterima oleh manusia. Wis tak kenek teko cerita asal usule langsung dadine ngeplek koyo ngeten sakniki niki, Bu. Kabeh menungso ngoten. Waduh, wis duwe jabatan iki sik kepengin iki, wis duwe iki sik kepengin iki. Sudah punya ini masih ingin ini, sudah punya ini masih ingin ini. Wong ngomong ngoten niku andai kata awake dhewe ketepaan duwe kesempatan untuk berebut, tetap mereka itu akan berebut pangkat. Kula yakin, ndek donya niki ndak ana wong ndak kepengin pangkat. Kabeh wong niku kepengin pangkat. Ndak ana wong sing ndak gila hormat. Kabeh gila hormat. Kecuali tiang sing dibuka atine nang Gusti Allah, kebukae ati nggih niku teko bersine ati, teko padange ati. Padange ati niku bimulazamatil aurat. Kelawan netepi piro-piro amal-amal soleh. Kelawan netepi piro-piro amal sing bagus-bagus. Ojo lele, kepreset titik nglakoni maksiat putus asa. Ojo. Aman terus maju, terus lakukan maju, ojo mundur panjenengan. Insyaallah lek panjenengan terus maju, maka sampean akan sampai. Hatinya akan wusul datang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi fanadzara mongko ningali sapa al-aqilu wong kang sapa al-ghafilu wong kang lali ningali li nafsihi maring kekuasaane awake dhewe. Dadi koyok-koyok yang menjadikan dia sukses itu ya wis krana usaha awake. Lho tiyang niku lek wis mandang nang awake dhewe ngoten, farubama wakala. Mongko terkadang makilaken, mongko bakal makilaken ing ghafil Allahu sapa Allah ilaiha maring nafsahu. Lek wis awake niku nemen oleh mikir awake dhewe, ya dipasrahno nang Gusti Allah, wis apa jare kon wis aku ndak katene ngreken. Lek wis ngoten fala yanjahu, mongko ora dadi sukses, mongko ora dadi hasil apa matalibuhu, piro-piro tuntutane ghafil, tuntutannya enggak akan berhasil. Semua orang yang merasakan bahwa usahanya itu dari dirinya sendiri, dia tidak akan pernah merasa puas. Apapun panjenengan lek kepengin dadi wong sing ndak puas-puas, panjenengan delok nang awake dhewe. Tapi lek panjenengan kepengin dadi wong sing puas, dadi wong sing legowo, syukur terus nang Gusti Allah, maka sandarkan seluruh apa yang kita peroleh datang takdire Gusti Allah. Luas pun sampean. Lego, enak nang ati, tenang. Lek wong niku selagi masih menyandarkan kepada dirinya sendiri, keberhasilane krana usaha dhewe. Tingkatan oleh rezekine sakmene krana usaha awake dhewe. Tingkatan oleh rezeki sakmene krana usaha wadi. Lek tiyang ngoten niku sama sekali tidak punya rasa puas sampai mati. Engko lek wis mati baru dia akan ngerasakan puas dengan dunia maksudnya. Duduk ibadah itu dunyane. Lek tiyang niku nyendan nang Gusti Allah ya mboten. Oleh sakmene ya takdir Gusti Allah sakmene. Oleh titik takdir Gusti Allah titik. Oleh akeh takdir Gusti Allah akeh. Jadi dia itu enggak memandang siapa dirinya. Sak piro usahai, berapa kemampuannya, berapa kekayaannya, tidak, sama sekali tidak. Niku lho, bedane tiyang yang memandang kepada dirinya sendiri, membangsakan segala sesuatunya kepada dirinya sendiri, dibanding dengan orang yang menisbatkan segala sesuatunya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kintene napa ingkang saged kula aturake cekap samonten kemawon. Mandar muga dados ilmu ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.